Apa? Kok saiki nganggur to. Heeh. Ayo ngindangi tawon. Ngendi? Tawone. Nendi? Ngene aku kono nek wet kopi. Nek glodokan. Cocok iki. Engko bengi di eseng-eseng. Eseng-eseng. Heeh. Oh iya. Tapi nganu biduren ora we? Enggak. Kowe enggak. Ora. Aku sing biduren kok. Terus piye lho cita apa ora? Ya aku mek baturi tok, kok awakmu sing anu, sing ngolah. Wale soro. Lho Ini aku siapa lek tuh? keroken kuwabe keroken sak manuk-manuke. Ya wis ayo. Ayo Anu. Masuk iki. Kamu sing jipuk ya? Hah? Kowe sing jipuk awakmu. Iya ya dajal. Aku ora nganu kok. Rawani aku. Wah, gede rang. Awakmu. Kowe. 2 hours later.